Yo, hey, yeah, hey, yo, ayo nih, nek jemblem jemblem, jemblem yang ini ta, yo, ayo, aduh, hey, jemblem mas, tiruan. Oh ya, lebang apa apa ya? Big partner. Ayo koyak. Jemblem punel. Aku penasaran, apa yo tenan kowe patulan jajan? Nyawa kowe sing bakul jajan, mesti wae jajanmu yo enak tenan. Kowe pancen bener mas, tapi bongkar siji jenenge jemblem. Jemblem, kok jemblem super. Ae maneman mas yo wong padha ngiler. Jemblem ku super, kabeh wong padha Hai bos, bayar. Yo, yeah. Ada di sanca. Lucia Audio, terima kasih. Itul me. Yo, yo. Ayo. Silakan mas. Ser. Terima kasih. Saiki deh aku kepikiran, so kapan bisa ngicipi jemblemmu? Angen-angen butek kok but-butan, iya iso tak pangan sadurunge turu. Kaya wong sing beteng-beteng wulan, iya aku iki Yoni jam jemblemmu. Makasih mas. Aku tunggu larang. Raduet-duet wani utang-utang. Aku nyidam jemblem puji. Jemblem sing ngenti mas. Jemblem sing kuwi dik. Sing kuwi ngenti. Mosok gak ngerti dik. Pancen ra ngerti mas. Boyo, ojo bingungi. Yo, jemblem sing mbok kempet kuwi. Yo, hey, oi, yo, yo. Terima kasih. Enak enjoy. Oi, oi. Ser. Oi, yo, yo, yo. Ayo mas, jemblemnya mas. Siapa ta? Pirawan. Jas yang super nah. Gede lo. Yo yo yo. Yo. Asik. Enjoy. Ayo. Di aku penasaran. Apa ya tenang kowe pakulan jajan temen lo mas nyawa kowe sing pakul jajan apa menul mesti wae jajanmu ya enak tenang yeah. Mas kowe pancen bener mas tapi yo keri siji jenenge jemblem jemblem kok jemblem tak eman-eman mas wong pojok ngiler jemblem ku super kape wong pojok ngiler mas jemblem ku super kape wong pojok ngiler ayo sawer yo ayo sawer nih oi oi eh
pikiran. Iya. So kapan bisa ngijin di jemblemmu? Angin-angin kau jengkok bun-bunan. Iso tak pangan sak durunge turu. Kaya wangsi ngidam telung wulan. Aku iki ya ngidam jemblemmu. Saumpama aku tuku larang ra duit-duit wanita telutu. Aku ngidam jemblem budi. Jemblem sing ngendi mas? Jemblem sing kuwi iki. Sing kuwi ngendi? Mosok ra ngerti iki. Pancen ra ngerti mas. Boyo aja bingung iki. Jemblem sing mbok kembol kuwi. Aku ngidam jemblem budi. Jemblem sing ngendi mas? Jemblem sing kuwi iki. Mosok ra ngerti iki. Pancen ra ngerti mas. Boyo aja bingung iki. Iya jemblem sing mbok kembol kuwi. Oke, terima kasih.